sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awam. Karena lafadz Quran dan hadis itu banyak yang tasbih. Makanya ketika Ibnu Umar, cacile ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane lho nggih. Nah Quran maca mboten napa-napa. Quran maknane lho nggih. Cara mazhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cacile kok oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalul ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalul ulama, lafadz tasbih yang di Quran enggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalul ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul lil hawadits, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata ning Quran ana ayat ya duwa fauqa aidihim. Paham ya? Misalnya was-sama abanainaha bi aidin. Nah, napa maknane was-sama ning langit banaina bangun ingsun hak ing sama bi aidin. Maknane aidin napa? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan lah maknane orang arah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah kaki tangannya ada di mana-mana. Oh itu tangan kanan Pak Jokowi. Salim Mustafa itu tangan kanan Gus Bak, meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh kok. Mosok Mustafa sing jenggoten tanganku kan yora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanannya Gus Bak. Oh kan tangan kiri nih. Bukan itu maksudnya yura kok terus tangan kan yura. Mana orang yang sering disuruh. Paham ya? Kita juga ya sama seperti intelijen disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Lu ngono kok geger. Mulane cara Imam Ghazali sing mungkiri takwil wong sing ra roh luwat. Jare Imam Ghazali kudu ngaji meneh. Jare Imam Ghazali wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok geger. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil. Perkara ini khawatir ngerekayasa Quran. Karena kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas. Gak mungkin bahasa gak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa mesti Kang nyambut hartane. Orang oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nak muni nyambut kan nyambut tok lho jogo cekal-cekal tok nyambut. Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh Ruhin, ben nyileh HP-ne ben tak gone SMS Mustafa. Nyileh apa njaluk? Lu cangkem elek. Misale nyileh sepeda motor terus kowe ape ngene, model sok zuhud. Ben nyambut sepeda motore nyuwun bengsine. Mergo nyileh iku tarife mak abaqail aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge ja. Mosok ape ngene? Ben aku nyileh sepeda montore njaluk. Lah ya zuhud kok goblok ngantimu. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal wara'i sukhton. Kadang sebab wara'i kuwi malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa wara'i malah digedingi. Yo critane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Sayyidina Ali dijupuk. Pangan. Kena Arabu iki waroi sing nak kue ra nglakoni malah digedhingi. Mergo logikane gampang ya Fuad, ini penting ya tiang-tiang sing biasa waroi. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin wae Mustafa. Wae wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokrama. Sing duwe iku wong Jakarta. Kan kamu kan wong Jakarta baleni meneh ning Wonokrama mbok jupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma untuk kurma ku wis gak sumpah. Kita kudu husnudzon. Nah, pemilih iku wis murid itu wis gak peduli. Itu satu. Nomor dua jaga adab. Nah wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki saka wong mukmin. Ane kadang wong alim kudu tahu njaluk. Senajan to ojo sering, ngiling-ngilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate njaluk sahabat. Padahal Nabi ku melarang wong njaluk. Kok kadang ra njaluk blas ku motive ora waroi tapi sombong. Mau buta wong li. Umure bukan yo angel tenan, kowe di nafsu. Tapi nek kowe njaluk terus dadine toma. Ora njaluk blas dadine sombong. Akhire kira ditakluk mbek wong liya. Mergo ora tau njaluk, ora tau utang jasa, akhire ngrasa ora ditakluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa njaluk sahabat. Tapi yo tetap ngelarang njaluk. Yaitu duduk perkara nih nak njaluk iku didik, saling tanggung jawab. Nak ora njaluk niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu.
semua ulama kita darah jogeman jaluk murah. Tapi kita juga punya tradisi ulama. Jadi wae bangun pondok, nak wong tuamu gelem nyumbang, ya nyumbang. Semuanya di tradisi jaluk. Tapi duduk perkaranya beda dan dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krono waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ki nyangka wong mukmin ra rido cek suudzoni, rumang samu donya sing lomo kowe tok. Iku nak berarti ke darani wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Lha saiki bayangno momen medhit itu dosa ta salah? Paham nggih? Paham nggih maksud? Lha cek elek waroki wae kok suudzon sak donya. Jadi wong kudu mikir. Nah, kecuali duit sak miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngumumno nak mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqqarat iku oleh dipangan. Kabeh ulama nek pegang nak muhaqqarat yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekik lare separuh ceblok terus kowe biasa melarat. Nah aku biasanya yakmine cek tak rokok iki tekik kok cek separuh. Iku berarti sing duwe rawan golek ora usah ngono. Sak rokok wae. Suane-ane. Mulane masyhur ketika ana sidina inna minal wara'i suhton. Ana wara'i sing malah digedingi pangeran. Mergo berleb. Mulane kadang gasab iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasab mergo suudzon. Yo nak sandale tak go rido, nak gak rido. Lah bayangno kancamu ra rido mau perkara sandal. Nah, engko ya ana hukum adat kecuali sandal karfil mbok andalan dak kok kotak kok mbok jupuk. Lah iku. Tapi nak sandal jepit ning dalan-dalan kok digo ra rido buang kune. Uang kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ana ma'ruf sesuatu yang kenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'ato ulima ridho. Jadi nak jual beli, iku misale gen HP iki tak tuku 1 juta. Oke Gus, terus jual beli nganggo se. Tapi nak gedang goreng utawa keripik, aku marung nggone ruhen. Ya ora oleh meneh. Hen iki gedang piro? Hen, 2000 Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah keripik piro hen? 1000 Gus, bayarne. Terus ruhen kecangkeman. Lu mestine nak cara fikih yo ngono. Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa ke jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning ngarepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong wong di depannya. Ayo apa oke? Njaluk jelas wonge niate adol. Satu-satu yasa dianggap bek mu'ato. Mu'ato itu ulung-ulungan tambah sekon. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Mulanya jari Fathul Mu'in wa qala ba'duhum bi sihhatil mu'ato wa yajri dzalika fi sairil uqud. Semua akad juga sah mu'ato. Yo karek ngukur awakmu, misalnya ki lagi rukun mbek ruhin, gasap sandale kudu wani, tapi nek lagi nenengan wah ojo kan iso diukur. Misalnya aku nggak bisa dalil rukin Mustafa, sepeda kan gak ono ceritane murid di gurune gak gitu. Jadi uang kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu ada bubur yang miliknya Bariro. Nabi itu kan menceritakan dalam 2, yang lanang Anas, yang putri Bariro. Mulane dia biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun menceritakan dalam putri Bariro, sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, innaha li Bariro wa hiya laha shadaqah. Ini untuk Bariro dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama sedekah karena Bariro itu cadalem terus kadang Ansor usahake cadalem Nabi dikasih. Ya sama lah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati candalemnya Mbak Mun karena sengit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama cadalem sampai sekarang karena dulu yang kangelan Reno Yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian cadalem itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamu. Tamunya beliau kan banyak, gak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama cadalem udah sering ngasih. Tapi apa jawabannya di? Dialah sedekah walana hadiah, serapopo tak pangan. Pikirannya sahabat nang ngekei Bariro mesti sedekah. Mosok ngekei aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja, iyalah sedekah walana
hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Barirah tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulama ridho ya gak apa-apa. Barirah ya pasti ridho, yang memberi juga pasti. Kalau ndak jadi wiki. Yo kan yo misalnya Ruhin yo gedeng tenan, misalnya Ruhin yo gawe teh aku, bariku Ruhin yang jeding. Sebagai apa nang jeding suwi ra tak ube-ube kan yo malah lucu. Wes ube ora rasa pamit duwe tawar apa ube. Ora iso terus wiki ngenteni isine sing duwe. Yo goblok yo nemen-nemen. Nah kecuali dhuwit 10.000 dhuwit andalan ora oleh bojo. Dhuwit hidup dan mati. Awakin duit hidup dan ora oleh bojo tanpa pamit. Tapi bungsu sing sepele-sepele. Nah mu'ato itu yajri fi sairil uqud. Berjalan di semua napa? Akad. Misalnya kene Pak bis. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misalnya kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayare kadang istok Magelang. Apa meneh nak bis gak patas, bayarno sira patas. Kene numpak kok Giwangan. Kula sering ngiriyen numpak ke Giwangan. Kok Giwangan bene Semarang. Kadang ditarik iku semeh tok secang. Terus kowe numpak kok Yogya secang iku gasap apa nyileh apa piye jajal aku takon. Diarani nyewa orang bayar ayo. Diarani nyileh iki ora bayar wonge ngamuk ayo. Nunut. Kok kira-kira wonge yo ngamuk. Lah iku sageme ijarah mu'ato, napa ijarah? Dadi ana be mu'ato ijarah. Artine maksude agar numpak yo ape ubal. Kowe yo wis siap-siap bayar. Wonge lah kondektor yo ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misalnya kowe min awalin amri kodo. Wah, badhe teng Semarang tapi ora bayar. Bisa bram. Mesti dijawab bisa apa? Bram. Wae wong ora usah sok warok iso zuhud. Kulo sering ketemu warok, kulo mboten nate. Mboten sesuai akad syariah, imanem sepiro. Lah ke mertamu ning nggonku kok lugu aku ngekek lugu ke salam tok. Terus dia mau wis ngombe teh kok mau muni monggo. Iso wae aku ora rido aku. Sesuai muni, lah jenengan kiai mesti ridone. Lah Mas yo ora kiai, asal wong mukmin roh barang sepele yo rido, sing lomo ora kiai tok, asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras luwih akeh timbang sing ora waras. Mane wayat cerita jika fi sairil uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'athah di semua akad. Mane kayak marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kalau aturakan. Saya ulang lagi. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hubnin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso, biasane bakso ning desa paling enak, wis wareg iku muntek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Nah iku resikone mu'athah. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nek koyo ngono iku kowe kudu akat-akatan, Pak. Bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi ngono. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus amen tokak takok kan darani kecangkeman. Mbok yo wong mikir ngono kok ora ero ngono. Paham ya? Kulo nate tasarang dolan teng kula nate ngontrak teng Kauman. Jajan iku mulai, dia ini sanggup saya ketahui rumah santu ku bakso ke jupule walhasil jajan umpapan tak 70.000 moron kososan bagus untuk arto piro 20.000 gara-gara bakso bayar iku lah. Umur kok dia PD wong sane saya ketahui sebuah ki. Jupule jajan umpapan tak 70.000. Wah, repot. Dadi eling-eling nggih. Bolehnya mu'athah itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan syara. Makanya resikonya ada hubnin fahis, kerugian yang buruk. Gini tuh misalnya kalau Mustafa nggak sab sandari Ruhin, yang kau ini cek akrab, jubli cek wis wasem, kan salah juga. Kayak gue lebih bojomu, pas rukun kan wae gue mas wae, baru jubli gue jubuk dua bojomu, pas rukun, kayak bangun, wah salah juga jubli.
Kan ya lucu, mbek bojo men pamit terus kan yo lucu. Paham itu hebatnya Sarah. Hebatnya Sarah itu ada aturan ya. Jual beli itu usahakan pakai seho. Tapi kalau sudah mu'atoh ya enggak apa-apa. Mana disebut la taqulu amwalakum bainakum bil batil. Terusane illa antakuna tijaratan antara dimingkum. Kecuali jual beli yang saling ridho kaya nang warung ya gak usah akad rapopo asal terbukti saling ridho tadi. Misalnya gedang goreng mbok pangan kue. Bae mesti ridho wong jelas ape mbok bayar. Nah, mustarine yo mesti ridho nak kue oleh ngedol bisa manil misli umume 2000. Nah, mulai masalah kan bae naripe fauqa samanil misli biasane 2000 berhubung wong monco dikentel 5000. Utawa bae sing kecewa, misalnya ada rugen gak ada duit. Nyongkone ibu-ibu sing jaga warung, wong tuku kan kenceng, mang gedang goreng 5. Es teh jebule meneh Bu utang. Iku yo kasus. Mergo wong adol pentuk duit, jebule akeh muni utang. Lah iku kasus yen. Nah utang kudu jawab di depan. Perkarane paham ya. Dadi iso bae ngrugekno mustari, iso ae mustari ngrugekno bae. Mulane muen nyontokno kaman istaromu ajalan tapi dengan gaya halan itu haram. Jadi misalnya ke warung, kok kira-kira utang itu gaya wong bayar kenceng. Waktu teh akhlaknya sing apik ngono. Wong apik utang kok ningkrang. Pak ngombe. Mangan Pak, iwake ayam. Wah. Jebule terakhir. Wah. Nah utang sing sopan, ngapunten Pak kula lesu. Terus mangane tempe, banyu putih. Lah ngono kan gremenge rapati. Tadi iku mau seperti orang bergaya bertransaksi halan padahal nanti muat itu tidak boleh. Lan nek utang sing sopan kan yo. Dadi sopan di depan loh. Nah, tapi nak halan yo mlete lalas. Wong mlete arang-arang kayak ora oleh. Kono nate ngandani tiyang apik-apik dibantah. Dadi wong ora usah mlete ngene. Jenengan ora mlete mulya, awak dhewe ora mlete ra mulya. Mulane kula kadang wong awam cek cerdas, kula bolak-balik kalah mbek wong awam. Kula nu ditonggo temperamental. Nak tukaran mbek tiyang betul bendho. Niku nyata. Wong-wong resah, kula kan ngandani tak kandhani, kula hormat. Karena tukaran rasa gue bendo, ngono kok mari wong wedi. Ya jawabe jenengan kiai Gus wong alim rasa gue bendo wong wedi. Awak wong awak nek gak gue bendo wong ra wedi. Aduh. Tangan-tangan kok masuk akal. Coba orang wis awam supaya musuhnya takut apalagi kalau enggak. Cari alasan jenengan wong alim Gus rasa gue bendo wong wis wedi. Lah kula bingung. Terus akhirnya terakhir, yo tapi tidur aja bedo kayu-kayu to. Gede benda tajam ambil. Saya kira serba kayu, tapi sementing tak kandhani. Kadang-kadang wong awam yo masuk akal. Kulon mergo gara-gara di pengalaman enten, ada putra ki besar, ana santri iku ning pondok iku nak diloroi wong misalnya turu kok keinjek nu ngamuk. Pokoknya bocahnya temperamental. Suatu saat dikandani Gus mau ngandani. Kowe iku dadi santri ambek wong sing sopan. Kok idek ngono kok murid-murid. Jawabe malah jenengan Gus anggere wong wis sopan. Dadi kudu sopan mbek wong liya. Aku ora rasane disopan. Dadi wah kadang-kadang wong awam yo pinter juga. Mulane kula ora rogen tatoan cekar kambenan rokokan kalau kidul. Wis bagiane ngono iku rasa lara. Ngono ku ora pantes ora usah ngono. Kiai di kebahagiaan banyak. Wong awam bagiane rokok ngarep omah. Gak kambenan gini yo. Deloki wong liwat. Sowan nang ngono wis. Hanya jangan merusak kebahagiaan orang lain. Bapak kula niku anggere injing ngoten niku teng warung. Tapi mboten marung, sering mlampah-mlampah, mboten mesti marung, mboten mesti marung. Nek wong awam wis ngopi rokokan jegrang ning warung. Sekondo santrine bapak jenenge Ustaz Ali, santri bapak. Ali. Ngomong kok penak. Kiai isu-isu wiridan bariku nyemak santri-santri iku tangi turu wis ngopi rokokan kok penak dadi kaulane apa.
Kowe ora oleh gedeng kiai ibadah arep arep salat kok lha arep arep apa. Ya ben marung. Ben itu ning donya wae muga-muga entuk rahmate pengiran. Jadi kalau nu dididik bapak, malah kalau nu nak ono santri melete, bule tu tak baro. Bagi abe alim ra alim, bagi abe sugih ora sugih, bagi bojo ayu ora gede. Terus bagiane mbek apa ngawam-awam nak ra iso marung ngopi gosipno sak desa. Bariku mulai udah. Ora usah komentar ini hidup ndak tertib, hidup ndak sehat. Kowe urip sehat itu mergo duwe tabungan, iku mesti ora duwe tabungan. Kowe kiai sing templek akeh iku ora ono sing salam. Mbok yo barno ae. Sanggepe wa rahmati wasiat kullases. Allah rahmate iso ning sapa wae. Kiai keduman mulan, keduman ngopi. Sing rogen keduman lali masalah, macam-macam wong. Kadang nyaur ra iso penting lali. Mereka nak lali so seneng. So ben ra kena hisab wong apa? Lali. Lali ora kena hisab. Coba sing nagih kowe tenanan. Lah aku tuh ora sahur lali. Asal lali tenan gak kena hisab. Tapi carane lali ojo edan, lali asli maksudnya lali. Paham ya, jadi kalau suwon is pokoknya urip sing gampang ya, mau coba bulet temen. Mergo sekali ke susah orang gak gampang dunya malah fakot asbaha sakhiton ala Allah. Jadi wong esok tangi turu kok susah mikir dunya berarti sakhiton ala Allah. Berarti orang seneng pangeran. Kowe seneng dadi wong ora seneng pangeran. Wong mulai saniki kula suwon, kowe nek turu seneng ngopi ya ngopi. Nah, saya menghindari bojo, piye maslahate ngono lah. Timbang esuk-esuk tegang wis metu. Karena menghindari konflik itu ibadah, ke. Menghindari konflik itu ibadah. Ya ana ulama itu jenenge hindari tanggung jawab. Mas yo ning kono tetep wae klothokan. Kadang-kadang ki fikih yo keliru. Tapi nak mire sangka bojo wae bojo kan hindari tanggung jawab, Gus. Hindari tanggung jawab nek adeke di dhuwit ana sing dikekno ning tengok-tengok ning kono lah tetep gak nyelesekno. Tetap ada duit kan. Nah artinya potensinya kan mau konflik kan. Nah, dari konflik itu ibadah. Kan kalau seneng, nah papa isu ngopi seneng. Kalau sering tak takut, lek, nah isu kok ngopi lek, gak tiga no bujuk, tiga no tapi oleh nyukur dua. Kalau sedang berdoa ngawal-ngawal. Nah ini warung gak Gus, pembeli adalah raja, sopan. Aku kolah kalah wong awam. Mulane termasuk wong cerdas, tapi wong awam ora tau menang. Kok dele jujur. Dele jujur. Dengan wong alim, wis rasa nggo bedho wis dihormati lah kula. Tapi aja tiru iku gak bener. Aja tiru aja gak bener, tapi ya solusi. Supaya wibawa ya. Tapi nak benda tajam kan kriminal, kena hukum pidana. Wal makna uti maknane ngene. Man desapane wong hazina iku susah sapa men. Ala umuri dunya ngatasi pira-pira urusan dunya. Wong kok susah mikir dunya berarti fakot khodiba. Moko teman-teman duka. Padha karo ngamuk sapa wong ala wae ing atas. Wong kok mikir dunya terus susah urusan dunya padha karo dekne muring-muring utawa rarido be Allah. Ya nahu koron sak temne man kula amjardo berarti rarido sapa man biqada ilahi kelawan qadae Allah. Walam yasir lan berarti ora sabar sapa man ala balai ing atase ujiane Allah. Mulane kula suwun nah, kalau kita ndak bisa nglawan dengan apa yang lawan dengan ngopi, nglawan dengan ketemu kanca sing mbok senengi. Butuhe iku happy, ya butuhe apa? Happy lupa masalah, ya lupa apa? Masalah. Engko sak ngandel kula. Kula niku ulama, mun anjenengan ngandel kula. Sementara lah pokoke ngandel sik saiki. Lan kula seneng guyon niku ya tak ilmu. Jadi kula ngerti lah nak kakean guyon mari ati mati. Atimu wis mati, aja dipati. Iku sebabe ra aku, sedurunge wis mati. Lah saiki malah tau urip-urip ben semangat meneh mergo rahmate Allah jembar. Malah aku dituduh jare sing mateni ngawur itu sapa. Saya nakmu dhewe. Oh, dikai solusi malah ra paham. Liana ukrono satu neman ulam jardo iku ora rido sapa man bikodo ilah lan kodoe Allah. Walam yasfiran berarti ora sabar sapa wong ala balaihi ing atase balae Allah. Walam yukmin lan berarti ora iman sapa man bikodarihi kelawan kodok kodare Allah.
kabeh wis kepasten Allah. Li anak ulama krana sak temene sakabehane perkara waku akan tumiba apa mafid dunya ing dalem dunya. Kabeh sing terjadi ning dunya iku fahuwa mengko tema kabeh bi qada illah iku kabeh kelan qadae Allah wa qadarihi lan qadare Mane dawuh pengenan apa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'saw 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Kabeh sing terjadi ning donya ning awakmu kabeh ditulis Allah ning Lauh Mahfuz. Ben sing sugih, sing alim, sing saleh ya ora bangga. Mergo saleh alime ora krana ikhtiare tapi ya wis ditulis ning Lauh Mahfuz likai la tafrahu bima atak. Tapi sing marat sing ditakdir melarat uripe dikai wong uripe bodho ilmu ngenteni diwarai ben ora putus asa alama fataku. Dan pokoknya tujuannya Allah lihat napa sebuti inna dzalika fi kitab inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'saw alama fatakum wa la tafrahu bima atakum. Dadi sing ditakdir alim, lomo, sugih, gampang sedekah ora apik kabeh. Iku ya ora ujug, mergo dekne dhewe watak ngono hakikate namung kersane Allah. Sing ditakdir bodho, kriting, ra duwe dhuwit, macam-macam ya ora usah nyesal kabeh iku ya kersane Allah. Malah gaya Allah mburono wong alim kon mulang kuwe. Gaya Kang iso nyewa wong alim privat gaya. Iso bayar ya gaya, ora usah bayar gelem luwih gaya meneh. Semalah luwih apa? Luwih gaya. Dari coba kula ku gaya wong bodho. Mergo dikhidmati wong alim. Kabeh wong alim nak mulang ajare ngitmai umate Kanjeng Nabi. Berarti ana khodim wa anta makhdum. Aku nglayani kowe sing dilayani. Tapi ya di status iyo anal alim wa anta. Ora usah diterusno. Soale kono kena aku pengen GR Gus Ba iku statusé khodim. Kabeh ulama perasaane khodimul ilm napa? Dadi ana khodim wa anta makhdum. Tapi ya rodok dunia terbalik mau. Khodime alim makhdume. Lah iku sing perkara kasus e. Sok khodime alim makhdume sing dikhidmati. Iku ora oleh diterusno. Jadi pangeran ngoten nggih. Mulane kula suwun, ngilangi ujub iku gampang. Mun nek sampean ra usah anut wong sing berlebihan, nata ati ku angel mboten. Angger kersa belajar ilmune Allah, insyaallah gampang. Jadi ku ilaman atawa bi qalbin salim. Carane ati selamat nggih gampang wae. Misale kula alim, misale tenan kula alim. Kula roh nek iku wis kersane Allah zaman ning Lauh Mahfuz. Ape bangga-bangga piye wong muk trimo dikai, diberi, dijadikan, dikasih. Artinya kita di depan Allah itu hanya dikasih, diberi pasen. Kowe ditakdir bodoh, itu ya kersane Allah. Semuanya baik. Cek sing bodoh, cek sing alim kudu kabeh ridho. Malah dawuh pangeran likai la ta'sau alama fatakum sing bodoh sing dikai wong macam-macam ora putus asa ning nasibe. Sing mulya wala tafrahu bima atakum. Ora bungah sing over nganti dadekno sombong. Iku tujuane Allah ndamel napa kodok. Lan rata-rata tiang-tiang alim sing alim alamah diuripe kaya wong awam, ora nuntut umate hormat. Lan kula asline seneng salaman Kang, cuma nek sampean salaman kowe kula rata-rata nyucup, kan terus dadi repot Kang. Mulane zaman Abdul bin Mas'ud iku nek ana santri nyucup to derekne ora seneng. Masyhur dhewe. Zillatan litabe wa fitnatan lil maqtu. Kowe kadung ino nyucup aku nek ora iso nata ati dadi ujug ku som. Makanya kula nu ya kadang salaman kadang ora. Dari 1000 orang paling sing tepaan kasil salaman loro lah, aja akeh-akeh ning ngono. Tapi kula tetep darani salaman itu sunat. Ya salaman niku sunat. Tapi kowe ora usah berlebihan karena tadi bisa saja ini dilatan ditabe wa fitnatan ditmatbu. Kowe wis kadung ino dilo, kadung ino derekno aku, jebule aku kena ujug mergo GR dide. Makanya Abdul bin Mas'ud itu nata ati nek ana santri daerah dekne ruhu kowe miriyo. Kalau sering nak tangi omah nggih ngebis pemandangan di Jiwono nggih piyambakan nggih sering teng pati nggih biasa piyambak. Kalau nggih sering di daerah santri. Kadang nak mulang teng sarang nggih supir penderet, ya kadang-kadang ya mulya, kadang ngebis biasa mau. Tujuannya tadi kalau enggak mau sama sekali, berarti Anda menentang sunnatullah. Nak wong alim mulya dunya, mulya akhirat. Saya ulang lagi, kalau semua orang alim itu zuhud. Misalnya aku terus radi duit, lunga ngebis, enggak pernah punya mobil, enggak pernah punya uang. Nanti nentang sunnatullah nak wong alim mulya dunya akhir. Tapi nak kue terlalu mulya ning donya nanti menjadi bahaya. Bisa ujug iku menungso ati molak-malik. Mane Abdul bin Mas'ud ngendikan zillatan litabe wa fitnatan lil matbu.
Sing anut kadung ino mergo samina wa atona, sing dinut nak potensi dadi ujug. Taruh saja gini contoh ujug. Misalnya saya mau turu. Mergo aku biasa dibaturi Ruhin terus ngomong ngene. Kan kok dalu baturi aku. Nggih Gus, wis meninggal tenan Ruhin meninggal tenan. Ternyata ibu bojone lara utawa anake lara. Bojo itu penting sekali. Utawa Ruhin lagi kepengen kumpul bojone, misale. Dan itu penting. Satu-satu hiburannya iku. Ternyata bengi ku Ruhin nyulayani janji ya dengan sekian kepentingan tadi ora roh. Terus aku nak nganggo ulama Fir'aun, ngamuk, ambek kiai ra ngurmati. Dikongkon muni yo nyulayani janji. Itu berarti saya sudah ujub menganggap kepentingan saya di atas kepentingan bojo dan anak Ruhin. Padahal saya juga mengajarkan nak wong nomor 1 ngurusi keluar. Harusnya saya tenang aja. Misalnya Ruhin esuk Gus ngapunten nih. Bolak balik Ruhin bodoni kula malah ora tau bolak balik. Biasanya mau menis punten Gus. Kula mboten saged baturi jenengan. Kula ora tau. Ora apane aku ora ngrasa dilanggar ya biasa saja. Karena saya tahu kalau saya nganggap saya penting berarti aku nentang hukumnya Allah. Di mana cara hukumnya Allah? Aku dibaturi ora penting. Ruhin ngurusi keluargane penting. Ya sudah selesai enggak ada apa-apa. Bahwa itu banyak. Tapi kena arah gelem mulya blas nanti tentang sunnatullah wong alim iku mulya donya. Masyhur. Makanya ulama-ulama dulu tuh ngelola sampai seperti itu. Ngelola kehormatan tuh sampai seperti itu. Kulo biasa, beto mobil, beto penderek ge sering. Sangu 1 juta ge sering, sangu 20.000 ge sering. Wis pokoke tau kabeh tak lakon. Ini mau pokoknya latih ya, aja sampai umat Nabi jadi zillah karena kita sebagai orang alim. Ya wadah kiai sing gua yang rokok emang gowo. Rokok santri melayu. Dibokno sitok bariku disumpah ya Allah. Ya ono sing kaya ngono. Iku yo halal gitu. Aku ora pati thayyiban. Apa lagi? Banyak Sufyan Ats-Tsauri kalau ngajar setara. Wiling-wilingan kalau kita dengan umatnya Nabi itu ala haddin sawa, kita sama, setara. Itu ulama dulu itu membicarakan itu afatul ilm, afatul ilm termasuk afatnya ilmu itu seorang alim kadang takabur sampai barang nggak penting karena dia berkeinginan dianggap sangat penting. Sampai muridnya itu dia mau mergo ora nuruti, padahal muridnya di urusan yang lebih penting. Misalnya mau buhin bujine loro di nunggoni. Gara-gara wedi wis terkenal aku nak ra dituruti ngamuk akhirnya Ruhin maksa baturi kula dengan segala resiko bojone terlantar. Padahal sedurunge terlantar kata bapak arah to. Lah itu butuh seni, ngelola kehormatan itu butuh. Pokoke kuncinya aja sampai zillatan ditabe wa fitnatan lil maqbul. Dadi inane sing derek, dadi rawan ujube sing di dia derek.